Serampat ke, Cok. Monggo serampat ke. Yuk, serampat. Monggo yuk. Kowe seneng aku gelah. Lho lan jenengan kempun ora ketang sagongan ae kerasa. Sagongan sak kembangan aja sagongan. Waduh. Wis ditenono sok gedhe dadi apa kowe? Kaya sing ngendangi karo aku ora mung sentimen, desimen, metermen kowe. Niki enten awala Mas Gareng. Nyuwun sarung jagung manis kalian lestari. Oke. Atur dateng UMS mugi tansah ngrembaka migunani tumrap manusa bangsa lan agama. Amin. Saking Mas Ilham Adi, Ketum Bidang Seni Ikatan Mahasiswa Muhammadiyah Jawa Tengah. Oke. Siap. Yuk diaturke lestari sik. Lestari. Nggih. Yuk diaturke yuk. Ayo iki. Ayo no. Oke. Jajal sing enong e. Nggih, melek ora. Monggo Mas Teguh. Menika kula kentunaken dhateng Mas Yogi saking Kediri. Oh. Kadang-kadang SBA Kas FC saking Jakarta. Oke. Nggih, matur sembah nuwun ingkang sampun rawuh dhateng Solo Kraya-raya. Nggih. Mujudke tandha tresna, Mas. Nggih, kalau nggih derek ndongaaken kang Bapak. Nggih, nggih. Yo, Go, ngomong Go. Dewi katon
Matur nuwun ya, Nduk, Cahayu.